Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng siang gonjuk para tamu dengan sedahan kakung so putri lan ugi para sepuh bini sepuh para pangemban pangembating praja satriyane negari kawula tasih. Sekawilasan so kanugrahanipun Gusti tumanduk kula dalas sandika selawat sarta salam kunjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo safatipun wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Kula sakonco campur sari batika nada mijil saking laladan desa Sambiroto Kecamatan Kunduran kabawa pamerintahan wonten laladan Bluro ingin dipun pangarsani panjenenganipun Roko Mas Bagus Didik Gosong. Siang punika nampi sampur pakurmatan atur lipur wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Kaspuri kalian Ibu Suyatmi ngawontenaken tasyakuran ngunduh mantu Roko Mas Bagus Matius Dani Pratama ingin sampun jatuh krami kalian Mbak Ulfa Dwi Andriani. Mugi-mugi teman-teman kekali dadoso keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Purwo madya ing usana mboten manggi alangan setunggal punapa-punapa kula sakonco baktika makarya sesarengan Iska Audio YN Video Shooting. Unjuk para tamu undangan kula aturi lelenggan kanthi martu-martikane penggalih sinambi ngrapi dari ing sampun sumadya laras ngantos purnane mangke sesarengan kalian batika nada. Setunggal boko setunggal kula aturaken Widyawati ingkang sampun pinilih badhe atur libur wonten laladan mriki. Sesarengan batika sowanipun Mbak Ayu. Nana SP Batika Nada. So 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 rasakno ya. Apa? Aku munggah medhun iku pegel nang kene. Lah kok pegel iki nyapa lho, Mas? Lah omah ngguri omah sito iku andane ana nek 18. Iku nyeni, Mas. Oh iya nyeni ya, Mbak Ayu. Wilujeng siang Mbak Nana SP. Wilujeng siang Kang Mas Bagas. Marang sowan wonten laladan Kuniran Ndokoro Wirasari Grobogan Bersemi. Silaturahmi wonten mriki ya, Cah Ayu. Ya setunggal mbokos setunggal dipun aturaken wonten swanipun Mbak Ayu Lintar Batika Nada. So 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 tajak ulur jago kok saiki wis iso joget. Lah aku kan kulino ngene-ngene to, Mas. Oh iya iya. Sembah nuwun Mbak Ayu Lintar. Pripun pawartosipun Cah Ayu? Lah ketoke piye to, Mas aku? Galau, gabut kowe. Setunggal boko setunggal Widyawati ingkang sampun pinilih Bapak Ibu tamu undangan sedahan kakung so putri kula saking dalem mboten piyambakan kula nggawa bojo kula takjak mlipur piyai Kuniran nggih Bu nggih kersanipun remen penggalipun. Yuk suwanipun Mbak Ayu Linda Bagong Wati.
bojoku iki. Lo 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 lo. Menika bojoku lho nggih, Bu. Jogete ngene iki ya enak. Kene kok. Ya wonten to, Mas. Wong wedok kok polahe ngono. Ape tak pegat mak ngentekno amben. Kok ngentekno amben to, Mas? Lah ngene-ngene terus pegel. Lah kan awakmu penak to. Gak penak, gak mampu. Mengeluarkan air manja terus. Nggih. Yo. Bojomu. Oh iya. Alah yo, iya. Kowe bojomu ngono kuwi rak mau ngarit terus ah. Gek, menika bojonipun kancane kula lek maliki. Suwanipun Mbak Ayu, waginah uceng. Waginah uceng. Suwanipun Mbak Ayu, Ela Tosca Baktika. Lato-lato terbesarnya dunia. Apa Mas? Lato-lato. Lato-lato. Neng gak iso muni etek-etek iki. Mulai iso jajal nek gek kula iso. Gak iso. Lato-lato ku iso muni, gak percaya wae ya. Apa nono? Oh iya. Jajal gekmu, gekmu. Gekku iki gak iso. Iso ya jajal ngene. Gak iso mi. Gekno, gonku ya. Iya. Kayak kelundungan dong. Monggo kanca-kanca Batika atur lipur konjuk para pamirsa ing tasih lenggah sesarengan kula sakonco Batika nada berangkat keco. Thank you.
Sari.